الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل المعروف والأعطى والمعلوف غراة للملهوف إنكم به أدرى يا أهيل المطلوب والأعطى والموهوب نفحة للمكروب إنكم بأدرى قاصدونا في الدنيا وخذونا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة. بسم الله الرحمن الرحيم. Fama amana li Musa illa dzurriyyatun min qaumihi ala khaufin min fir'auna wa malaihim ay yaftinahum. Wa inna fir'auna la'alin fil ardi wa innahu laminal musrifin. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Faqalu 'ala Allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumil zalimin wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Fama amana mongko ora iman li Musa maring Nabi Musa sapa illa zurriyatun sapa kecuali kelompok eto ifatun tegese kelompok min qaumihi saking anak turune kaum Fir'aun min auladi qaumihi tegese saking anak turune kaum Fir'aun. Oleh iman ala khaufin ing atase tekanan to keweden min Fir'aun saking Fir'aun wa malaihim lan bolo tentarane Fir'aun wa qaumi. Ayat dinalum enyento mitnah enyento nggih sapa Fir'aun rum ing zuriatan min qaumi sing iman. Ayat dinalum enyento ganggu sapa Fir'aun rum ing zuriatan min qaumi sing iman. Yasrifuhum tegese nggono sapa Fir'aun rum ing dzurriyaan dini saking agamane Nabi Musa kita dihi kelawan nyiksa ning gone man amanah iki rujuk sandal ning wa inna fir'auna lan satemene Fir'aun la alin yektene wong sing sombong mutakabbirun tegese wong sing sombong fil ardi ing dalem bumi ardi Misra tegese bumi Mesir wa inna lan satemene Fir'aun iku lamdal musrifina setengah sing wong sing liwati batas kabeh. Air mutajawizina tegese kang liwati kabeh al-hadda ing batas bid'a rububiyati kelawan ngeklaim dadi pangeran. Subhanallah. Wa qala lan dawuh sapa Musa dawuh ngaten ya kaum ingsun ing kuntum lamun ana sira kabeh wa amantum iman sira kabeh billahi lan Allah. Kowe nek iman lan apa kali mongko ing atase Allah tawakkalu sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh muslimina ku Islam kabeh. Faqalu mongko padha matur sapa kaum Musa ala wahi tawakkalna. Ala wahi ngatasi Allah tawakal kita. Robbana do pengiran kita la dalam pun damel panjenengan nak kita. Jenengan ampun damel ning kita fitnatan ing dadi fitnah, dadi isu utawa dadi masalah utawa dadi napa tema, dadi konteks, dadi napa mawon. Lil qaumi kang untungno kaum azzalimina kang zalim kabeh. Ela tudirhum tegese ampun maringi menang panjenengan hum ing alqaum zalimin alena ngalahno ing atase kita. Fa gunu mongko nyangka sapa alqaum zalimin anak satamne alqaum zalimin wa ala haqqi atase hak. Fa tatinu mongko dadi sebab kefitnah sapa alqaum zalimin binaklan kita. Wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Wana silan kulaturi nyelamat panjenengan ing kita bi rahmatika kana rahmati panjenengan nal qaumil kafirina saking kaum sing kafir-kafir. Wa awtena lan paring wahyu sapa ingsun ila Musa maring Musa wa akhi lan dulure Musa. Rupane wahyu antabawa. Yen to ngalap sira kabeh, kita kira tegese ngalapo sira loro, li kaumikuma maring kaum sira loro. Di Misra ana ing Mesir. Gawe to ngalap buyutan ing pira-pira tempat. Wa ta'alan gawe sira kabeh buyutakum ing panggonan sira kabeh digawe kiblatan ing kiblat. Terus isol nabi ngene. Salat. Mungkin belum ora ono. Apa sih kalau kita. Ini
musollan tusalluna fihi musollan tegese nggon salat tusalluna kang salat sira kabeh fihi ing dalem musolla li tak manu supaya ngrasa aman sira kabeh minal khaufi saking rasa takut sangka Firaun wa kana lan ana sapa Firaun kumana aku nyegah sapa Firaun ing Musa wa qauma nyegah minas sholati sange salat wa aqimus sholat lan nglakoni sira kabeh as-sholat ing salat atim muha tegese nyempurnakno sira kabeh ing salat wa basyir lan nyenengno sira kabeh al-mukminin ing prong sing iman binas iki kelawan ketulungan wal jannati lan swarga. Wa qala lan matur sapa Musa maturene pangeran nek robbana do pangeran ingsun. Innaka sak temne panjenengan ku ate sampun paring panjenengan. Fir'aun wa mala lan anak buah Fir'aun. Jenengan paringi zinatan ing kelonggaran pepaese dunya wa amalan lan pira-pira dunya fil hayati dunya ing dalam penguripan kang iki penguripan dunya. Rabbana fil hayati dunya ing dalam penguripan kang iku penguripan dunya. Rabbana kepengiran kita atai tagum dalil. Paring panjenengan gum ing Fir'aun wa kaum dalika ing mengkono zinata wa amalan. Liudil supaya nyesatna sapa Fir'aun si akibati ing dalam akibate ikilah kityan maling ansabilika saking dalam panjenengan sinika bukti agamane panjenengan Rabbana do pengiran ingsun ismis kulaturi rusak panjenengan ala amwalihim ing atase dunya-dunyane Fir'aun wa kaum imsak tegese rusak panjenengan ing masun ing amwalihim wasjud lan kula aturi ngunci panjenengan ala kulubihim ing atase ati-atine Fir'aun wa qaum. Itba tegese kula aturi ngecap panjenengan ala ing atase kulub wastautik lan kula aturi nyandang panjenengan. Fala yu'minu mongko ora padha iman sapa Fir'aun wa qaum hatta ya rawu singgo ningali sapa Fir'aun wa qaum al azab al alim ing siksa sing lara. Ail muklimat tegese siksa sing lara. Da'a donga sapa Musa alaihim maksudna maksudnya angger da'a ala maksudnya da'a maksudna sapa Musa alaihim ngatasi Fir'aun wa qaumi wa amana lan ngamini sapa Harun ala doai ngatasi doa Musa sebab niku di domiri tasniyah kala dawuh sapa wa ta'ala qad uji dakwatukum teman-teman den sebadane dakwatukum padungane sira loro pamusikat mongko den rubah apa amalu ngira-ngira donyane Fir'aun dirubah kijaratan kali rupa watu. Walam mukmin lan ora iman sapa Fir'aun hatta adroka ujiga mentuwi ing Fir'aun apa alqoropo apa tenggelam. Fatati ma mongko istiqomah sira loro yeniku Musa lan Harun ala risalah ing atase risalah wa dakwah lan dakwah. Ila ayat ya mongko yen teko ing Fir'aun wa kaum sapa ada kusiso. Wala tatapi anilan ojo anut sira loro sabilal ladina ing dalane ngake layak lamun kang ora ngerti sapa ladina. Istijali kodo ing dalam segerakan ngesusokno kodo ingsun. Ruya den weto ana satemene Nabi Musa maka sang nunggu sapa Musa badha sause dakwah sause donga teng Firaun. Dongane Nabi Musa nganti ketok mandi dindani arba'ina ing masa 40 apane tanatan tahun. Jadi sangka donga dinyatakan mandi, dinyatakan diterima Tuhan niku cek ngenteni 40 tahun. Wajawatna bi bani Israil al-bahra fa'asbahum fir'aun wa junuduhu baghya wa adwa. Lan teman-teman iso ngliwatno ingsun bani Israil, bi bani Israil kelawan dzurriyyah bani Israil al-bahra ing lautan. Fa'asbahu mongko nututi hum ing bani Israil laqiqahum tegese nututi ing bani Israil sapa fir'aun wa junuduhu lan bala tentarane fir'aun. Bayan hale lajut wa ajwalan hale ngani ngoyo maf'ulun lagi hatta ida droka sehingga nalikane metuhi ing Fir'aun palgoro popo tenggelam kala mongko ngucap sapa Fir'aun annahu la ilaha illalladzi amantu iman sapa ingsun ana sak temne kelakuan iki annahu wa fikiratin bil kafir innahu istinafan la ilaha ora pangeran kang wajib disembah mujud illalladzi kecuali zat amanat ingkang iman di lan dadi sapa Bani Israil wa ana ingsun lan muslimin setengah wong Islam kafir. Karena roh bulan balen sapa Fir'aun duweni ikhlas pengucapan iki takok balas supaya den tampa sapa minggu sange Fir'aun. Falam iqbal mongko ora den tampa apa iman. Wadasalan gelepno utawa nyumpel cara kijo manane nyumpel utawa membungkam sapa Jibril fihi ing dalam cangkeme Fir'aun min hamatil fakhri saking tanah laut. Makhofatan tanah lagu kok nek sadati bener kok entuk rahmat. Jibril ya drengki. Maka fasa antana lalu mergo kuwatir yen to merkole ing Firaun apa rahmatu rahmat. Artine nek sahadate sempurna kok layak untuk napa? Rahmat. Mane mbek Jibril diseseli tanah bin Rasidon napa?
sempurna zat. Nah, sama dibodoni kiai dari malaikat ra duwe nafsu, dari sapa Jibril niku didrengki bareng. Ora ono dalile malaikat ra. Wa qala lan dawuh sapa Jibril lagu maring Fir'aun. Al ana waqat asita. Al ana ana to ing saiki tuk muni iman sira. Kowe saiki kok iman waqat asita kale wis tau duraka sira kok busjrum iki. Wa kuntalan tawono sira menawa sidin sangking wong sing tukang rusak kabeh. Kok enak ben rusak. Saiki obat bidolali kakuan sesat sira wa idlali kanan oleh nyesatno sira anil iman sangi iman. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Fal yawma mongko ing dalem iki dina penguripan donya maksudnya. Nunajjika nyelametno ingsun ka ing sira. Nukhriju ka tegese nyelametno ingsun ka ing sira menabah risanging segara bi badanika ing fisik sira. Ini jasad Fir'aun nganti saniki Allah selamat. Jasad jika setegese jasad sira alladzi la ruha fihi sing ana roh Allah selamat. Litakunat kaya ana apa ikilah jasad juga to ana apa sira iku liman maring wong sulfaka kang sak ndurine sira badaka. Ana iku ayatan dadi ayat ibrotan tegese dadi ibro. Fayariku mongko ngerti sapa ngake ubudiyataka ing kehambaane sira Quran. Walayak dimulan ora padha nglakoni ora maju ora padha ekdam walayuk dimun apa yak dimu sami ora nglakoni sapa ngake alamis difiika ing atase sepadane kelakuan sira. Wa aniknya abaten ana batu Bani Israil sakku padha mamang sapa batu Bani Israil ki mati ing matine Firaun. Fato jamu pengetahuan sapa apa lagu maring Bani Israil. Ngetahuan jasad Firaun liyaro supaya ningali sapa Bani Israil ku ing jasad Firaun. Wa inna katiran fatane kelompok akeh minan nasi sing menungso ahli Makkah ana ayatina sing kira ayat kita iku la biluna yektine wong sing lali kabeh. Layak tabiruna tik ora itibar sapa ngake dia kelawan ayatina. Mun iki kula terangno sing masalah syariat sing gampangane nak Musa tukaran mbek Firaun pun karuman sing napa sing masalah syariat. Nabi Musa niku kepingine nggih. Terus kula wau maknani fil hayatid dunya ing dalam penguripan kang iki dunya. Faktane Firaun itu seorang raja kaya raya, punya pengaruh, punya pasukan ribuan. Pasukan yang di sekeliling istana mawon tentara-tentara itu 12.000. Itu yang hanya di sekeliling napa? Istana. Tapi semua harta kekuasaan kelebihan yang dimiliki Fir'aun untuk menghancurkan agama. Nah ini jadi Nabi Musa protes ke pengiran. Gusti, jenengan ngekei Fir'aun dunia kathah, kekuasaan kathah. Ujung-ujungnya gue nyesat, no songkot galani jenengan, saking agamanya jenengan. Mbok jenengan hancurkan kekuasaannya Fir'aun, sehingga agamanya jenengan tidak terganggu. Ketika Allah jawab iya, itu dari jawaban iya itu Nabi Musa ngenteni 40 tahun sampai Fir'aun benar-benar tenggelam, benar-benar hancur loh. Jadi nak sampean misalnya umur 1 tahun tunggu njuk kawin awang liya rapine umur 55. Mek mati. Berarti misalnya Ruben saiki umur 30 tahun njuk donga sugih. Disembadane 40 tahun enggak, disembadane setahun mati. Jadi kita harus siap-siap sampai dinyatakan iya. Iku ngenteni pinten? 40 tahun. Jadi nak misalnya Ruben umur saiki 30 tahun donga sugih 70 tahun. Terus juga tahun mati. Lu Nabi Musa bilang, tahu dia Fir'aun tenggelam, dia ada Bani Israel. Orang roti gitu kamu. Nabi Musa kamu itu dengan orang roti, orang nanti nembus putih Palestina. Jadi kaca sedih loh Fir'aun. Nabi Harun kita tengtisan. Akhirnya perjalanan tenggine Palestina diterusno Yusuf bin Nun. Tinggalnya kitab Taurat Injil ini Yosua, apa? Jenis Yosua jenis Islam. Cuma orang Islam rawani nganggu. Akhirnya sing nganggu wong Kristen. Yosua itu orang yang jadi nabi setelah Musa dan Harun jenis Yusuf bin Nun. Terus ilabar dari napa? Yosua. Kados Daniel itu jenis nabi. Ilabar ilat Indonesia jadi Daniel. Jadi Daniel itu jenis nabi. Samuel itu jenis nabi. Yusuf bin Nun itu jenis. Nah. Cuma tindakannya gampang. Nah, dinamo Yusuf berarti Arab, Isa berarti Islam. Tapi nak Yesus Kristen. Padahal dimaksud ya bodoh. Yesus berarti Isa. Orang Islam dinamo Daud Islam, David
Kristen. Padahal yang dimaksud ya King David itu raja itu. Ya, mulane kula balik ngomong wong Kristen Islam Yahudi gak kangen-kangen gak iso jenenge rebutan. Cuma izin kembar, paham ya? Jadi sing anake Pak Kiai jenenge Gus Dawud, anake pendeta jenenge Devi. Sing dimaksud ya wong sitok iku. Oh, pancen misalane Islam Kristen awal-awale bisa. Bu ora cocok kok kuwi. Wong Islam anake jenenge ngaji kalian sinten Kiai Yusuf. Pendetanya sinten Yosef. Sing dimaksud apa? Ya wong iku padha. Di sini ya ibar Nabi sinten? Yusuf. Mau kayak agama itu cocok itu kangen-kangenan ngaji ya. Paham? Mana saat ini gak bisa mengirim fakta dalam tradisi doa bersama bego. Orang doa bersama lah kangen-kangenan. Kalau ada dari halal itu masalah oke. Haram mengatakan selamat Natal dari orang popo. Untungnya sing hukumi wong ra dipengaruh. Sing ra tau hukumi dipengaruh berkumpul-kumpul bar. Bahkan sing berfatwa haram kalau diundang ya tetep. Mergo sing undang luwih kuat timbang sing fatwa. Sing undang di gede populer. Sing fatwa haram ki cilik diundang ra wae tetep. Sakit jadi kiai cilik sing hukum sak kelindes begitu. Mana ada tiga cilik juga. Kalau nunggu ini ngaji dengan Bojonegoro, uang dari tiga cilik itu nekat baik. Kalau ngaji uang tetap rasa tak boleh ngaji. Dan ini kiai gede yang sedang jabat punya otoritas di PBNU atau PP Muhammadiyah atau di MUI. Itu ukuran kiai gede. Kiai cilik yang ngaji di musola, sumate Mustafa Roken tak jelas-jelas. Ya kalau matur daripada nyesal ketemu kiai gede nek mati lah. Tuan tak kok ikut ngaji kok istiqomah. Iya istiqomah. Kok betul istiqomah mati umat ini. Betul perintah pengiran berapa? Kemudian orang kafir tapi neng perintah pengiran orang apa? Tapi kan tak prospek. Nyai organisasi kan prospek. Kiai itu ada di prospek. Kiai itu ada di kelas. Wong tidak bodoh kayak gue. Aku kadung pinter latih hebat, kalau latih bodoh. Mikir kan akhir. Sebenarnya pinter tenang, juga kiai kelas. Suwe lagi lewat pinter tenang. Ya, ini pelatihan yang waktu suwe ini rakaruan, latihan malah berwarain apa? Buat pelatihan ngomong. Nabi Musa itu secara perhitungan syariat, Allah di kebijakan nyugeno Fir'aun, Allah di kebijakan nyugeno Fir'aun, nyugeno wong kafir. Itu cara Nabi Musa itu perlu direvisi. Mbok jenengan kok nyugeno wong sing dadi musuhe. Jenengan iku mau gawe agama tok. Ambe Allah dituruti, baru dia Allah itu cek ngenteni 40 tahun. Ternyata bar Fir'aun tenggelam Nabi Musa ning tengah perjalanan para Palestina ujung-ujungnya ya kabun. Nabi Harun ya kabun. Intinya kunci dari semua peristiwa ini kata orang-orang yang ahli hakikat karena al-hayatid dunya. Ya, napa al-hayatid? Ini rumah Allah ini ilmu hakikat. Quran tidak pernah membahasakan kehidupan ini kecuali dibahasakan al-hayatid dunya. Al-hayat maknanya penguripan. Ad-dunya itu yang dekat atau yang hina. Jadi kata dunya itu cara naku, cara elal. Ad-dunya minat ganiyah atau minat gani. Sesuatu yang dekat atau yang hina, itu disebut apa? Ad-dunya awid daniyah, sesuatu yang sekarang atau yang dekat. Nah, Nabi Musa itu masih sadar bahwa Fir'aun kaya-kaya begitu itu hanya fil hayatid dunya. Orang Islam yang miskin kayak begini juga hanya dalam hukum fil hayatid. Nah, tentu hukum hayatid dunya ini tidak boleh jadi ukuran. Makanya kata Al-Quran, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kamu jangan silau, jangan tertipu oleh al-hayatud dunya, kehidupan yang dekat ini atau yang hina ini. Makanya Nabi Musa itu menjadi aneh kalau dia seorang nabi yang tahu bahwa akhirat ini selama-lamanya. Kemudian terima eri Fir'aun paling banter uripe mau 100. Sebab itu doa Nabi Musa yang kayak gini tidak akan jadi syariat untuk umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu satu kesalahan karena perhitungannya orang detail. Perhitungannya betul apa? Kalau bolak-balik masuk ngaji teng pundi-pundi.
Nabi Muhammad itu hanya boleh mengikuti Nabi Ibrahim. Anif tapi jelata Ibrahim apa? Bahwa Nabi Musa itu orang hebat, iya, orang benar, iya. Nabi Ayub orang hebat, iya, orang benar, iya. Tapi syariatnya beliau-beliau ini nggak boleh paham ini perlu tenang. Karena apa itu tadi al-hayat dunya. Sebab itu kunci kata memiliki itu fil hayatid dunya. Ini perlu tenang. Kalau fil hayatid dunya itu dianggap tidak penting, kemudian orang Islam tidak perlu misal teman-teman. Nggak perlu apa? Misal teman-teman nak zaman kalah ning dunya, misalnya wong kafir juga, kowe salat kere. Nah, kowe boleh wani salat itu ora apa sih sama tak takut. Ben sampean ra bodho teman-teman. Sampean kere salat, ana Cina, ana kafir atau salat juga. Terus sampean nyesal, aku salat juga, ono salat juga. Terus sampean tak takut, kowe salat itu boleh apa? Sampean orang Islam lho, kowe kadung ngaku Islam. Nah, ora dandani, paham ya? Kalau sholat itu Gus golek swarga. Cara kowe swarga selawase to ora? Selawase. Kowe ning dunya pirang tahun? Paling banter 100 tahun. Saiki wong kafir juga paling banter 100 tahun. Keyakinan ning neraka selawase. Bagaimana Anda seorang muslim menjadi bodoh 10-100 tahun untuk badeno barang? Jadi kowe sentimen itu bodoh, paham ya? Marah ini, ya, mulai ngaji ini marah ini. Kowe sentimen itu bentuk bodoh. Bagaimana Anda yang sudah yakin kalau ning dunia sementara ning swarga selawase, kemudian kowe sentimen untuk sesuatu yang dekat, yang ya. Nabi Muhammad itu tahu bahwa Nabi Musa. Tapi pengiran malah diterang mengeten. Mat lauka nanti dunia tajinu indi jana habaudotin masaribal kafiru min ujur atamaim dari pengiran. Mat umpama dunia ono nilainya. Sidik wae ana nilainya cara aku, Mas. Jana kabeh udoten mok sak sayape nyamuk. Umpama donya kok apike, iku masaribal kafiru min hujur atama ento jar atama. Wong kafir iku rasa ridani ngombe senajan to hanya seteguk berhubung donya cara Allah ora ana apike, ya ora ana nilaine, bukan didadakno kabeh. Lah sama darah ini, tak urip nunggunya kok mangan yo mati tenan. Lho kena wis Islam, kowe yak mati ku krana ramangan mergo wedi nyolong, wedi gatap, wedi nipu, sehingga kowe mati kelaparan. Keyakinan orang Islam mati dalam keadaan saleh mati sah. Nah, kowe mati sah berarti malah ning swarga, malah kesuwen lara ning Jadi kita ini kadang punya keyakinan, tapi punya paradoks. Kowe yakin nak wong saleh mlebu swarga, tapi kowe ra siap ngadepi swarga sing kudu lewat jalur mati. Paham? Jadi bingung loh, imane sampean nganti saiki sik bingung loh, paham? Lho iku kudu kok tobati, paham? Kudu kok tobati harus dilatih. Kata kula ngaten iki seorang ulama, ini sering dicoba pangeran. Misalnya istiqomah mulang haji untuk sementara kadang juga bupati. Prospek aja. Tapi kan itu coba. Artinya coba itu kiai jadilah dan pikir nopo. Prospek. Prospek itu bahasa apa? Dalam terminologi agama tidak ada prospek atau tidak prospek. Yang ada itu amalan solik atau orang tok. Nah solikan ya prospek. Nanti tak akhirat. Nah gak solikan juga. Gak. Ya sudah. Agama hanya kenal itu. Nanti kalau ambil diundang bupati kita ngomongin itu urusannya. Nah niatnya jalanan aku menuso ketemu ini ya benar. Sebenarnya niatnya bawa raya ke prospek di jaringan apa ulama bawa yang menurut tahu. Ini penting kalau terangkan. Jadi masalah sebab itu Nabi Muhammad nggak pernah beliau berdoa supaya Romawi itu hartanya hancur. Kemudian yang kuasa Nabi Muhammad karena dunia ini lata jinu indah wah dan apa tidak ada nilainya sama. Nah, kalau akan tanya saya, Gus, bagaimana sesuatu yang krusial, misalnya orang nggak makan ya repot, nggak punya kekuasaan ya repot, kemudian dianggap tidak penting. Jawabannya saya sederhana, sama bisa berlatih dari ilmu astronomi atau ilmu apa saja. Misalnya sama ngerti, planet Mars itu begitu kuat, begitu dahsyat. Matahari begitu kuat, begitu dahsyat. Engkau ketok, nah planet yang jenis bumi mau sekelumit dari sekian planet yang heboh, sing luwih dah.
Ya bumi wae ketok cuwi dibanding matahari. Apa nek sing manggon ning bumi? Pulau Amerika itu gede apa sing terus manggon ning pulau Jawa. Ijek manggon ning Bantul, ijek manggon ning Biduan. Cek cuwi-cuwi akhire sadar. Jebule cuwi tenan. Napa? Jebule napa? Kalau mau berdiri ini mikir, kalau sholat ini kiamat itu nak suwi malah raiso. Bener Quran. Wama amrusa atilah kalamfil. Kiamat itu mesti mau tak detik, atau orang detik. Wah tak detik meri. Jadi itu kalau gara-gara motor hadis dunia itu raono imbangannya bejana apa? Bau jodoh. Orang senilai sayap noponya. Saat ini logikanya. Planet Mars itu lebih kuat ketimbang bumi. Suhu panasnya luar biasa. Matahari suhu panasnya yang luar biasa. Sistem tata surya sekali rontok satu. Misalnya matahari rontok. Itu tidak mungkin bumi kuat makan. Pasti hancur. Dan semua sistem itu hancurnya langsung remuk. Nggak mungkin hancurnya nunggu 1 jam 2 jam. Nah di bego dari tahunan. Kue ngetek bumi lewat di bego ngeteni. Buat dinamis tidak ngenteni tahunan. Wis bom nuklir paling dahsyat lah, ujak ngenteni lah nanti warung dino 3 dino. Tapi kalau matahari itu nggak bisa kamu bayangkan hancurnya bumi nunggu 1 jam. Justru yang bisa dibayangkan harus hancur saat itu juga, paham ya? Sebab itu tidak ada teori yang lebih rasional ketimbang Al-Qur'an. Jika kamu bayangkan bumi ini kuat kokoh karena itu diliwati kereta, itu diliwati bis, terus kiamat kok. Mau tak kedeke mripat carane piye? Berarti ki bodho ora ilmu tata surya, ora ilmu ekosistem. Berarti bodho loro-loro ne. Lah ora ilmu tata surya, ora ilmu tata sistem yo iman ae nek Allah kuwasa iku ora bodho, ora detail tapi duwe iki. Aja sampe ki ngaku iman, ora detail, iman diganggu mek bodhomu. Lha iku repot niku. Kalau berarti duwe iman tapi iman itu diganggu mek bodho. Lah kita cek mune jenis iman. Dua iman dan cek diganggu kenapa? Kebutuhan. Mulanya dari pengiran nak kue iman kue para takunan benar dari ini harus sampai jadi wong. Artinya lama bumi yang begini besar, begini kokoh saja, nggak ada nilainya sama sekali kalau kejatuhan matahari atau kejatuhan Mars. Kayak apa nilai terkecino, bisecino, atau pabie? Musak bumi ini orang nilai ini apa mana di sini? Bumi. Sebab itu masuk akal cara orang tak. Napa? Jangan apa? Bau itu. Paham ya logikanya kenapa tidak ada nilainya sejanakan apa? Bau. Mulai kok segeman sampai mikir sampai rangan tadi duwe wong yo di duwe sampai sholat tadi duwe wong kafir. Itu pikiran lokal, pikiran sempit. Marah ini mulai ngaji ini napa? Kita harus berpikir secara global, secara kuat. Lu kalau biasa nanti tadi sering marah, tapi kalau orang tahu kalau juga orang kafir, kalau nggak sampai yang teman, dia juga bergedu. Kita ini kan orang mukmin. Wong mukmin itu sing tenang, minimal kados kula. Buatan ini tenang, saya akan emosi, akan tersinggung. Kalau iman sama tuh awur-awuran sekarang itu masih ngawur. Kita ini kan orang mukmin, iman bahwa dunia ini milik Allah. Walillahi mulkus samawati wal ardh. Nak bumi kabeh milik Allah, anggap ae misale jodku sugih yo gak tak kaya Allah dadi go sak enake dhewe. Saiki wong kafir sugih, gak tak kaya Allah dadi go sak enake. Aku tak nganggo titik larang gak tak mergo aku sujud ning sing duwe. Sehingga perasaan kita ini enggak mereka yang kaya, mereka penggarap. Mergo keyakinan kan dunia kayak pengen. Sing marai kowe tergelincir, kamu cara berpikir kena ijab. Cina kok sugih di dunia, wong kafir kok sugih di dunia. Aku ra di dunia, lho kok Islam kok darani dunia kok Cina kok oleh Islam ketemu pirang-pirang. Mareni, iman ngeten iki mareni, paham ya? Soal hukum dunia menipu, meskipun kita ikut. Kalau bolak-balik contoh, hukum dunia menipu, misalkan begini. Yang sudah jelas di TV misalnya, yang tidak katani karena jelas. Gaya tambunan di duit 6 miliar. Orang Indonesia melarat nyolong 4 juta. Itu cara hukum positif jarang nyolong. Artinya orang wong kere gembel nyolong duit gaya tambunan 4 juta. Itu ada polisi dikenakan pasal mencuri. Tapi dalam hukum Allah, pulau lah yakin Allah setuju dengan hukum dunia yang sementara.
Ya biaya ning dunya dan aturan main ning ngono awalan setuju. Aku yakin apa setuju. Si gembel iki dihukumi nyolong. Tapi kok nek ilmu hakikat, bagaimana mungkin wong iki darani nyolong wong gawe dhewe ra duwe dhewe? Iso darani nyolong, ora nak nyolong donyane dhekne. Wong dene ora di donya iku, wong kok hasil yang tidak bener. Paham gitu? Artinya kan iso darani nyolong secara ilmu hakikat. Meskipun ya darani maling. Artinya kan wong loro maling kabeh kan. Sing gembel iku maling mergo nentang hukume Allah, wong kepengin dhuwit kok nyolong wae gawe. Gawe yo maling mergo maling. Wae nego. Tapi ora tau maling mau Allah tok sing duwe paham. Pokoknya ora tau maling, ora tau gantap pengiran tok. Dari pembuja iki ora tau gantap, ora tau maling mau Allah tok. Lihat itu ora gantap yo maling. Lah mulane nak nganggo donyane pengiran kon pamit maca bismillahirrahmanirrahim. Iku maksudnya kon pamit. Ora kalau duwe kok omongan pitik ra kalau gawe kok pangan. Wedhus ra kalau gawe kok pangan. Mun pamit sing duwe amin bismillahirrahmanirrahim cara jawane apa? Pamit. Mulane nak sebelah tanpa bismillah ora pati apik mergo gak pamit. Mulane maca bismillah mangan nak cara pakai sunat yen pakai ora tau paham ilmu hakikat. Tak jane yo wajib pamit sing duwe sunat. Pamit. Mulai dari Bapak tadi, umpama pakai itu ngaku ilmu hakikat, mana sih wajib wajib bismillah, mergo piye wae kudu pamit deh. Nah, sehingga yang kayak Nabi Musa, kalau kembali ke Nabi Musa, dan sampai biar terbiasa dengan sirril Quran, rahasia Quran. Nabi Musa sebagai seorang nabi, imannya itu normal. Jadi imannya masih nopo. Coba bahasanya Quran sampai teliti. Innaka rujuknya tembudi. Rabbana innaka, ya Allah engkau, ataita engkau memberi. Jadi bahasanya Nabi Musa masih bahasa seorang mukmin sejati. Ya Allah, kamu memberi Fir'aun harta, kamu memberi, engkau memberi. Jadi Nabi Musa sendiri melihat Fir'aun ini hanya sampah, bisanya kaya karena dikasih Allah. Fir'aun hanya makhluk lemah, bisanya hebat karena dikasih. Jadi Nabi Musa, lah kowe kan ora muni ya Allah, dina jenengan paling sugih. Itu lumayan nak nang jenengan barang. Dina kok sugih dunyane aku kere. Beda bahasa, beda keimanan, paham ya? Coba kalau dari awal bahasa ngene. Dina ora salat Gusti jenengan paling sugih. Kulo sing salat jenengan paling larang. Terus sing mbok soal iki. Iku kabeh pisan jenengan sing duwe terserah kok karo sing. Ya wis to. Gue dari awal nglibatno jenengan, semuanya ngadepi Allah sapa? Paham ya? Nabi Musa terkontrol. Beliau melihat Fir'aun kaya masih innaka atai. Lho ngono wae disifati jenengan maringi kekayaan Fir'aun kok fil hayati dunya dalam penguripan sing ini, dalam penguripan yang singkat. Sehingga tingkat hasudnya itu ya menjadi rendah. Karena terima ning penguripan dunia, terima ning penguripan yang dek. Ora kok bahasane sampai anak sugih. Kok kowe nek urip sugih iki akeh ta gimana akeh bojo ayu, karyawan akeh. Kene-kene ra dipopo. Tak terus cara sampean ngomong ngarep gak dipopo, gak di iman, gak duwe syukur, gak di tetanggenan ning pengeran iku sing marang hakikat iku. Cuma yang parah ya napa? Lalu kalau termasuk kiai yang paham ya tentang konsultasi, saya itu sering ditamu konsultasi, tapi tadi terkenal pisoi atau yang pertama. Karena hampir semua keluhan itu karena masalah iman yang salah. Dan itu harus ada ulama yang melatih bahwa mereka yang dirubah itu pola imannya, bukan apa yang dijajari. Lu saya sering debat lagi ini sepuh, tapi akhirnya ini sepuh ngakon, ya aku dono ulama kayak gue, benar yang latih iman. Kayak aku takut terkenal apian suka. Semua keluhan itu kan masalah iman. Misalnya Gus, kalau niku rabi nganten anyar terus kerjaan randuwe, IP sinis, bojo judes. Misalnya, itu kan keluhan laten. Kalau laten mau mesti yang bojo judes, IP sinis, mertua mulai ragu masa depannya. Ya, kalau enak, terus maksud aku biye. Cara jenengan sepuluh. Cara aku. Cara pengeran jangan tawakal, cara pengeran. Sampai kon nikmati, kon syukur. Tapi coba pulang juga ada gede timbang nikmat. Jadi sopo. Kue ngelawani bojomu nyatane dia anak ora tau cerita mbek pengeran.
Yo kowe darani nikmat. Kowe ngombe teh, ngombe kopi nek esuk nikmat ora tau critakno judi CIP. Kowe judi paling. Wong muni kakekane dina kowe saya ora kuat. Wong iso iku wis dina kowe 100 ora kuat. Tetep luwih sering manise timbang apa? Misalnya. Itu tetep tahu apa itu kowe tahun pertama kok. Paling misalnya dina ping piro kuat kok. Apik ra to kok itu ngelek kok. Mutek menawa saya kerjaannya angel. Sebetulnya itu masalah cara menghitung nikmat yang sah. Coba sekarang sampai logika. Orang punya anak itu punya peristiwa besar yang nggak mudah didapatkan oleh emas dan permata. Artinya resiko di sini si IP, resiko di sini si mertua, itu udah ada nilainya sama sekali dibanding kamu sekarang mendapat makhluk paling kamu hargai, yaitu jenis buah hati, jenisnya apa? Padha karo wong dipuk mutiara kemudian ngeluh mergo kangen ben segara kangen ben nglalu-nglalu wong duwe itu. Jadi nikmat mendapat anak itu nikmat yang luar biasa yang kemudian kita harus mengesampingkan sisi-sisi seninya mendapat anak itu misalnya di sini si IP tuh koyo wong laut wae sing golek iwak wae ngadepi angin ngadepi macam. Jadi sebenarnya tidak ada masalah normal. Paham napa? Ngeluh tak iman itu merugi darah. Saat waktu dia enggak senang disuan, malah sama rawat semuanya koron. Wes pokoknya nanti masalah itu konsultasi dengan pengeran. Bukan apa-apa, biar ada yang melatih. Lu kalau biasa bantah-bantah lagi itu. Lagi kok kue kabel umat itu sing mulang sopo. Saya dengan kiai sepuh mulangnya kata kulo, kalau udah berkulo mulang. Yuk ulang pas ngaji ini wae, malah nak diulang tamu paten pencil, loro, telu, bar-bar, makan apa? Kata siapa kayak saya ada mulang umat, saya tetap ngajar di mana-mana saya ngajar. Tapi tak rokok bareng ngaji, ngajar loro-loro tuan, malah ruwet, malah apa? Ngono wae sing sowan sing wani sing nekat-nekat tok santri kusuk ora wani. Akhire sing untung sing biasane kan. Tidak, ini saya penting sekali saya aturkan. Masalah iman itu hal yang prinsip. Yes, masalah iman. Bahwa alam raya ini milik Allah. Walillahi mulkus samawati wal. Semua ini milik Allah. Kalau semua milik Allah, ketika perok dino suke, wong kafir suke, mestinya bahasa Anda itu, ya Allah, jenengan kok maringi dino suke, maringi kula mlah. Kersane jenengan studi. Misalnya nebak kersane pikiran itu kula ora kersane jenengan Gusti, tapi kula terus nudon mbek jenengan wonten hikmahe. Lah sampai ada resiko kusudon pengiran rugi dadi wong mukmin jadi resiko kusudon napa? Pengiran malah mukmin model apa meneh. Iku aliran apa meneh. Malah rasa konsultasi gitu. Kok coba lah sampean sekarang bayangkan ada mutiara di tengah laut. Tentu resiko ngambil kamu harus mendayung ke tengah laut, harus selam dan sebagainya. Sekarang kamu punya anak itu buah hati yang luar biasa kan wajar kalau seni resiko di sisi bojo, paham ya di sini si mertua itu seni, paham napa? Kudune cemen kabeh, ringan kabeh. Kulo mboten nate lho. Nggih kulo jangkal terus. Aku ora tau roh kowe lho, lho napa. Masa kowe mama ora tau nate, mboten ora kamel. Biasa mawon. Bukan sok iman ya, memang tak pikir ya ngoten iku kan tak pikir. Kita iman lo bener dalam hal ini panjenengan bener. Jadi harus sampai tiru, harus begitu. Seneng aneh kok, dulu sisi sing, itu waktu kali ke motor segor, kan ngeluh. Nah itu juga, ini ke mobil ngeluh kanyak belum. Mau nak mobil kopi hangat, ngeluh panas, selera mobil hari. Nah iman penyakit, rumah dia aturan. Paham ya? Makanya Nabi Musa, cara matur yang pengiran, cek robbana, innaka, ataita. Jadi kalau orang ahli Quran itu paham betul usul kalamnya. Kenapa ada innaka, ada ataita. Bahwa kekayaan Fir'aun itu bukan Fir'aunnya yang hebat. Karena dikasih. Dan itu akhirnya Fir'aun di mata Musa cemen. Mulanya Fir'aun Musa kan melawan jawani. Juga juga ibu kuat rawani. Jadi unak Musa wani. Udah itu tahu ini normal waras. Paham ya? Lu mati tenang, misalkan kita kan protes dosa. Paling merosot iman terus digandani itu tidak apa-apa, memang harus digandani itu memang pentingnya ulama ya, memang ulama harus begitu harus. Kulit hakau kalau kalah murah, pedes lah itu diomong.
Kula mau ngomong sampean misalnya ngeluh masalah iki mertua terus kula kandhani itu sing sabar tak jadi gong-gong mertua sayang kowe ora ngarep ora tak jono ora. Pemene tak maca malam nasra pengin ora ngarep. Wah, ora ngarep. Sampai to iki. Aku masalah tak tiru kan Nabi. Mau kalau itu tak tiru kan. Pak Nabi nak orang sahabat antar ngeluh ra duit. Sebenarnya. Padahal orang-orang Mekah yang baru Islam, misalnya nak ceritanya sejarah. Dan itu ada di kitab Al-Kutubus Sittah. Artinya hadis ini dijamin mutawatir, dijamin mutabar. Orang-orang Mekah setelah Fathu Mekah itu kata Nabi secara lahir itu kaya raya. Mereka ke Madinah itu minta uang sama Nabi, minta kambing, minta sapi, minta macam-macam. Sementara sahabat Ansor yang berdarah-darah melindungi Nabi, pedus kumpul dan tiga itu kan. Sesuatu sahabat Ansor ya orang kritis. Nah iya, kanjeng Nabi masih Nabi ya uang. Nak keluarganya yang teko dikakei, nak kene wong liya ora dikakei. Mergo wong Mekah masih keluarga kanjeng Nabi. Nah wong Ansor ndak, karena Nabi di Madinah pendak. Walhasil ketika salah paham itu wong Ansor dikumpul. Dikumpul di satu tempat. Kemudian ada sahabat Muhajirin yang masuk dari kanjeng Nabi. Semua sahabat Muhajirin keluar. Ini fatwa saya khusus gak betul apa toh. Waktu saya sampai nangis baca hadis ini. Kanjeng Nabi harus sekali. Saya dengar kalian ngomong bahwa karena saya sedang ngasih harta kepada orang Mekah, sampean ngomong bahwa saya ini lebih memihak keluarga dibanding sampean. Suatu sahabat Ansor yang senior. Amadul ahlami minna fala ya Rasulullah. Kita-kita yang tua-tua tidak ada ngomong gitu. Yang muda-muda yang masih penuh emosi memang iya. Akhirnya ngomong sudah kok. Apa betul kalian komentar demikian? Iya ya Rasulullah, tapi minta maaf dan betul kebenaran. Terus dari kanjeng Nabi, enggak apa-apa. Wajar kalian komentar begitu. Tapi kowe kudu sadar, wong kok itu wedhus sampai satu. Kowe iku nggawa aku Rasulullah tuh badhe sampe iki. Mestine wong Ansor kudu luwih bangga. Aku iki nabi. Mau melok Mekah, tak kirim nang Mekah meneh mau wedhus be onto be sapi. Kowe tok aku Rasulullah aku ben mati bareng kowe. Apa tardona ayar di anas bisati wal ba'ir wa tarjiuna antum birotu lillah. Apa kamu gak rido kokong balik go dunya kowe gawe gawa aku Rasulullah. Aku sama perempuan iki sampai napa kata kok ibadah nganti jenggot itu penuh dengan air. Merkunani, kenapa Rasulullah dibagi begitu besar? Di kowe nak kiai akrab mbek kowe. Sementara sing ora wong Allah tamu sing ora pati kiai dikakeki dhuwit. Sing santri ra tau dikakeki kudune santri tetep entuk kiai langsung lan moto du. Dan itu didikan Rasulullah. Tapi kadang kita di umat itu seneng duwe. Misalnya wong seneng kula atas cara ngalim, atas nama tafsir, atas nama ngalim. Sesuai dididik, Gus Bak selain ngalim sering nyatekno aku sering. Sesuai itu ngalim gak nyate dibandingno. Meskipun kiai bedit sekarang tetap sekarang. Tidak artinya itu mendidik. Aku sahabat Ansor proses saya. Ternyata ketika Rasulullah tidak memberi apa yang bersifat materi kepada sahabat Ansor, mergo Rasulullah sadar dirinya yang paling utama itu milik sahabat Ansor. Sementara orang Mekah mau Madinah mau tujuan golek duit golek dikai sapi mulai dikai wedhus mulai. Umpama Mekah waran dikai sapi wedhus ora mulang. Kula ngaji jenengan malah kok kewan itu. Malah wong Mekah saiki penggane adol Kanjeng Nabi adol Ka'bah wis kuno. Mulai yen bareng Kanjeng Nabi bar Fathu niku nggih. Sampai kula nang Kanjeng Nabi niku haji wajah itu mulai sakit meriang. Niku donga teng tajam namun tunggal. Aku juga ya Allah an amu tadi ya Allah saya berlindung dari engkau jangan sampai saya ini mati di Mekah. Ada sing donga-donga ben mati di Mekah itu hati suka. Tapi gak apa-apa kalau sampai mati di Banten kan jelas jelas. Larang kan mati di Diwe ya jelas. Itu kata syarat-syarat hadis. Kenapa Nabi antipati mati di Mekah? Dijiku dendam. Wajar begitu sih. Wong Mekah tahu uripe iki kok Kanjeng Nabi. Kok saiki ngrawat jasate Kanjeng. Nomor loro mergo Kanjeng Nabi kadung janji. Nah wong Mekah saiki entuk dunya. Wong Ansor kok Kanjeng Nabi.
Ini Pak Nabi nanti pidato tentang sahabat Ansor, al-mahya kumbal mamat mama tuku. Aku urip gara-gara kowe. Mergo Nabi wis dipateni wong Mekah iso nglindungi wong sahabat Ansor. Berarti urip kuwi krana kowe. Yaiku dilindungi sahabat Aku sudah mati yo bareng kowe. Lalu Nabi bareng orang Mekah meriah, waduh mati di Mekah bar. Akhirnya jelas baca di pengiran berhaji wada ini 2 tahun, sebagian riwayat 2 tahun 6 bulan. Pokoknya ini terus kamu betul lah tembudi. Akhirnya Medina menjadi kota suci. Umpama Nabi ra Mekah betul ning Medina, ate sahabat Ansor. Keok. Sauri-uripe nolong Kanjeng Nabi, sing ngadol Kanjeng Nabi Mekah tok, mergo Mekah di Ka'bah ada Kanjeng. Nah, gara-gara Mekah kadung di Ka'bah, di Medina ada Kanjeng Nabi. Banding. Itu dibalik Kanjeng Nabi. Tapi sahabat Ansor betul ada itu. Karena itu tadi takut jadi seneng. Bahaya, wong iman seneng duit bahaya. Kemudian doyan, seneng kok. Ya itu ada duit betul jajan ya. Kayak umur kayak pulau sejengan, ya biasa mau. Kayak mangan. Soalnya dari duit bingung kok memang lagi tidak aja pokoknya. Ben ora tak wali ya sebab bingung kok tapi ora tak tenanan. Ora tak apa? Ora kok sampeyan nyekal bathuk mlebu metu. Oh, ngono aku mukmin. Wiridane la ilaha illallah kabeh kersane pangeran saiki rumah. Gak jelas napa. Jadi setelah Fatu Mekah, tanah Thaibah, tanah Padang, bahkan sebagian wilayah Romawi itu dikuasai Rasulullah. Dan dalam sistem perang, musuh yang kalah hartanya milik yang menang, yang disebut Ghani. Ketika Kanjeng Nabi kaya raya, wong Mekah domoro Medina. Ambek Kanjeng Nabi harus didikai 1 sontok. Bahkan harus didikai wedhus mabenal jabalan. Jadi wedhus dituntut. Niku konvoy mabenal jabalan. Lah sahabat Ansor wedhus kuwi lho kasih ya gitu. Akhirnya kan harus komentar. Iya jenenge wong jeneng keluargane ning sanake. 310 ini misalnya merantuni ujo sampai ning rumah. Untungnya sampean rapati kok sahabat Ansor dari kula rapati dukan teman-teman. Jadi sedengan. Jadi ini pun hasil cara kula. Kula ya ora hebat Kanjeng Nabi sampean ya ora hebat sahabat Ansor. Jadi padha ae. Padha hasil. Ya tapi lumayan zaman akhir hubungannya urusan ngaji kan lumayan. Kira-kira nah, sama sering sowan hubungannya urusan gawan. Lan itu tradisi ana sowan. Nek sowan kiai yo mawon, kula kok enak Pak ketemu nek ora ben. Kula nek kakuati sering ngomong sowan jenengan piye ta. Kula temu mah sering ngereng pasar ketemu tiyang Gus badhe tanglet. Lah terus piye maksud? Nggih temu iki boten manut badhe sowan jenengan. Sowan malah gak kurang ini pas aku ketemu malah gampang. Sowan iki pas aku turu pas dolanan ambek anakku malah repot. Saya kan bukan sopan takut. Lu rasa sopan, ane ngomong gak aku. Soalnya aku waktu pasti istirahat saya malah sopan ketemu. Tanggal terus, kulon gak ada adik, ngeten-ngeten, ngeten ya, tak jawab. Terus tuh ya, sebagai. Bahwa ini tentang Rempang, tentang Pilkada, itu tanggal itu. Kejenan bila cinta, bila akhirat. Tapi kan. Orang maksudnya tidak calon sopo, dia itu tak urusan dunia, tak liane urusan dunia, dia itu tak caranya kita jawab. Mudah jawab pokoknya tetap berbahasa, gue tetap perlu ngerti urusan dunia, aku jawab pokoknya mesti berkritisi, urusan akhirat kan bener aku dong. Mana cara aku kiai tidak urusan dunia rugi, tetap ngomong siap bantah. Mereka urusan dunia mereka merasa lebih tahu informasi, mulai wartawan, roh polling, roh macam, roh kan, yang mungkin dari sopo, kiai kan kapan dirok? Nah, tak kau ini betul kata, jangan nilai akhirat. Maksudnya nilai inter di antara jago, misalnya orang tua itu satu. Jadi kita berkata, ini sesuai orang tak kau. Dia tak pilihan presiden, nilai inter, ya nilai akhirat. Tapi kalau teman yang TPS, bagi warga yang baik, kalau napas nih ngomong ya tekan yang nombor. Tapi jago TPS itu kurang. Kunci di kamu jiro raja boleh cangkem. Jaga ketua RT. Masalah maksud berjalan di raja cangkem. Saya itu bukan apa-apa. Supaya umat itu tidak mencampur adukan antara politik dan lembaga akhirat. Bahwa ulama disebut ulama itu kan karena menerangkan urusan agama, urusan akhirat. Tapi ulama kadang bisa diritik masyarakat untuk ngomong urusan dunia terus. Ulama apa yang didikte umat itu ulama siapa?
Mestinya ulama yang bisa mendikte tradisi bukan tradisi umat yang mendikte apa? Lu umat itu rata-rata imannya lemah. Ciri utama iman lemah itu sering ngeluh. Kiai ini katut melok nimbangi ngeluh ya bar. Soal kalau tak latih tahu ke benar enggak belum buat. Belum dijajani ra belum tebar. Paman apa luwih paman apa ya bar. Paham kalau baleni mas. Nabi Musa meskipun grogi dengan lahirnya Fir'aun yang kaya raya dan raja, tapi Nabi Musa tetap tauhidnya lebih kuat sehingga beliau membacakan Robbana innaka ataita. Jadi masih komplit, engkau memberi Fir'aun, engkau mengasihi Fir'aun harta. Iku wae Nabi Musa jenengan fil hayatid dunya. Sugih Fir'aun paling sementara. Sehingga Fir'aun di mata Musa ya cemen. Karena dia dengan kekuatan tahu, kue sudah ngekei bosku, aku ini kita ngekei ya bos. Berarti aku gak kue tunggal bos, aku gak kue ya bodoh kere ini. Berarti cara Nabi Musa itu kenal dengan apa? Kere ini. Mereka juga innaka ataita, karena engkau kasih, engkau paham ini dilatih. Kue mulai baca ngaji ini dilatih. Nah itu ya istighfar. Wong aku mukmin kok iman ta iso bangune. Walaqad bawa'na bani Israila mubawwa'a sidqi wa razaqnahum minat thayyibat. Iki sami. Ketika Bani Israil menang ngalahno Firaun, pangeran ya tetep muni walaqad bawa'na, ya tetep muni wa razaqna. Artinya Bani Israil menang ya ora krono hebat, mergo diparingi menang. Jadi intine ya padha hebat. Musa ngalahno Fir'aun ya mergo diparingi menang Fir'aun juga ya mergo diparingi donya pangeran. Intine ya padha ra menang. Jadi jadi penting ya domir-domir sing merujuk teng Allah itu penting. Walaupun bawa anak teman-teman maringi sapa ingsun anjalna ya mergo diparingi Bani Israil lan Bani Israil mubawa asidken ing panggonan sing bener. Manjila karomah den tegese panggonan sing terhormat. Wa wa mubawa asidken iku asabu sabah Misra lan Mesir. Utawa wa sing bawa usitken patam tambah misrulan Mesir. Waradana lan rezeki ingsun Bani Israil lan toibat sang barang-barang sing apik. Famasalaku mongko ora padha sulaya sapa Bani Israil dian amanah gambareng iman sapa badun wa kafara badun. Hatta ja'a sing teko ing Bani Israil hatta ja'a umul ilm. Sing teko ing Bani Israil apa ilmu pengetahuan. Inna rabbaka satan pangeran panjenengan iku yakti kumutusna sapa rubu kabeh antarane Bani Israil lan antar Bani Israil. Ya wal kiamat ing dina kiamat sima ing dalam perkara kang ana sapa Bani Israil ing dalam maji akal guna padha sulaya sapa Bani Israil. Min amri dini sanging urusan agama bi ijari mukminina kelawan nyelametno mukmin wa tarbi bil kafirin lan bisa wong kafir. Saing tentang kala menawa sira ya Muhammad rufi syakin ing dalam keraguan. Mima saing apa wae anjala kang rono ingsun ila kamaring sira minal kisoti utawa minal qosoti saing pro crito fardon ing dalam pengandeane ing dalam parilane. Fardon ing dalam pengandeane ing dalam parilane. Kan gak mungkin kanjeng Nabi ragu terhadap wahyu boten mungkin. Andekan Muhammad tidak ragu, diandekan boten mungkin begitu. Fatal mongko takok sira alladzina wong akeh. Ya krauna kang padha maca sapa alladzina alkitab ing kitab Taurat isi Taurat mingkop diga saking sedurunge sira. Fa innahu mongko sak temne al-haq. Barang sing hak utama andalna alika. Iku sabidun iku barang sing tetep indahum ana ing sandinge alladzina krauna kitab. Yuk biru kami kau bakal nyeritain soal ahli kitab kain sirah bisidki kelawan benernya ma anjalna alaika. Kalau dawa sopokan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, la asyukku ramamang sopo insun wala salulan ora takok sopo insun. Lako dija akal hakku. Teman-teman teko kain sirah wal hakku barang hak mirobika sayang pengiran sirah. Salah takunan namung kau jono sirah gumnal muntarina setengah sayang sing mamang kabeh. Aisyah kinat sing mamang kabeh di dalam ma anjalna. Wala takunan lan ana sira Muhammad bin Al-Ladina sayang ngake kadhe kang membistakan sapa ladina di ayatillah lan sira ayat Allah. Fatakuna mongko ana sira kumnal khosirina setengah sayang sing rugi kabeh. Innal ladina satene wong akeh fakot ingkang nyoto wajibat tegese ingkang nyoto ali ing atas ladina apa kalimat rabbika. Apa titah pangeran sira bil adab iklan siksa. Orang-orang sing berhak untuk siksa lagu ini lagu ora padha iman sapa alladzina. Walau dia senajan teko ing alladzina wa kullu ayatin apa saben-saben ayat Allah.
Wong sing bakat gak iman, senajan to ayat apa wae teko, iku tetep ra iman. Hatta ya rawu sigo ningali sapa ngake al azab al alim ing siksa sing nglarano. Fala yang fa'u mongko ora manfaat apa iman gum ing alladzina ina idin ay ina id ya rabbul azab al alim.